nggih bunyai nangis napa dawuhe kowe lak mati nok pondok matimu mati syahid tapi kon upam mati nok omah matimu mati sangit ngoten iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ashabul fadilah, para ulama, para kiai, para sesepuh, para alumni lan para guru-guru kula lang rumiyin kawula nyuwun agung pangapunten dalem niki dudu wong ahli pidato nggih mboten ahli mauidhah kafuri mauidhah mila sareng menika terutama dumateng keluarga Al-Mafrulah Romo Ki Abdul Fattah Hashim nek kula mboten saged ngaturaken sesuai dengan harapan kawula nyuwun agung pangapunten ingkang agung. Para bapak lan para sedherek-sedherek sedaya kelawan wonten acaranipun haul alhamdulillah kita para alumni niki kula wau wonten alhamdulillah kula sampun pinanggih wonten makbarah kanca-kanca taun swidak gangsal niku nggih berarti wis pira niku 45 tahun kula wau sami pinanggih wonten makbarah nggih niki sedaya kula kinten ingkang ngatur niki Fatah nggih bab Fatah kan tesih ajane nggih Ki Fatah tesih nggih buktine saged ngempalaken tiyang sak menten kathah lek Fatah al mautu laisa bi'adamin wa innama intiqalun min darin ladar mati niku sakjane ora ilang niku mamutasi tok Mas Saiful kula riyen nggih teng Jakarta dadi menteri hari mudun dadi wakil gubernur dadi wakil bupati niki namun intikal Jakarta ora ono tapi teng Surabaya lah wonten mboten Al-Maghfurlah Ki Fatah tesih wonten malah cara ulama panjenenganipun nggih rawuh menawi wonten acara zikru mahasinil mautam menika arwahipun rawuh mirsa menika nggih dalem raosipun kok tesih kaya-kaya teng ngajengipun panjenengan mirsa menika kula mboten wantun nggih ngadeg mboten wantun jumeneng teng ngarsa panjenengan sami. Para bapak lan para sedherek-sedherek sedaya terutama para alumni ingkang kula wau kula pinanggih kula tanglet sampeyan wis pirang taun ora rene alah wis ana 10 tahun masyaallah nggih menawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yazuru qatla Uhudin fi kulli haul. Kanjeng Nabi niki kersa ziarah dumateng qatla Uhudin kula haul. Kok murid Kanjeng Nabi napa ziarah karo umate saben taun. Bareng kula niki murid ziarah karo kiai niku ora saben taun nggih kebangetan. Nggih bab kula wau kula tanglet kula wis 10 tahun ora tau ziarah. Nggih. Lho Kanjeng Nabi saben taun napa malih nek kita ningali wa idza laqahum bisy'bi rafa sautahu yaqul assalamualaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Thumma Abu Bakrin kullu haulin yaf'al mithla dzalik. Ternyata Sayyidina Abu Bakar juga setiap tahun niku ziarah dumateng Qatla Uhud. Dipun terasaken thumma Umar thumma Utsman. Nggih. Lajeng kejawine menika nggih. Wa kana Sa'd bin Abi Waqqas yusallimu alaihim thumma yaqbalu ala ashabi fayaqulu ala tusallimuna ala qaumin. Nggih. Sa'ad bin Waqqas niku ndhawuhi dumateng para sahabat-sahabate kanca-kancane mbok padha luk salam karo ahli kubur. Tukang niki Mas Saiful wis ziarah teng kubur napa dereng niki? Wis urip salam napa dereng niki? Kula khawatir mung teng mriki durung urip salam karo ahli kubur. Nggih. Masuk gubernur nggih kudu ziarah ahli kubur. Bab kula wae ciri anal kayyisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Kangge wa alima lima ba'dal maut ya kudu ya alhaakum takatsur hatta zurtumul maqabir niku mangke takasur terus kepengin dadi menteri maneh kepengin dadi gubernur akhirnya nggih
nggih niku alhakum mangke nggih termasuk takatur teng pangkat. Lan niku kudu hatta zurtumul maqabir. Nggih sregep ziarah teman. Para bapak lan para sederek-sederek sedaya kula kinten nggih masyaallah Yusuf nggih kados kula wanggung didhawuhaken kaya para ulama waladatka ummuka yabna adama baqiya wan nasu hawlaka yadhakuna sura fajhad li nafsika an takuna idza baqa fi yaumi mautika dhahikam masrura. Kok pilih kelalen keranten nggih ngurus administrasi terus status syair kelalen niku. Untuk yang belajar. Terus menawi syair niku masyaallah nggih waladat ka umuka kula kinten mboten kiai tok niku. Kowe dilahirno ibumu dalam keadaan nangis. Wan nasu hawlaka yadhakuna surura. Orang sekelilingmu padha guyu kabeh alhamdulillah bayine kok ganteng kok bagus kaya Mas Abdullah Yusuf ngoten iki. Nah, fajhad li nafsika an takuna idza baqau fi yaumi mautika dhahikam masrura. Usahakanlah dikala orang sekelilingmu itu nangis, kamu tersenyum karena dijemput oleh bidadari. Ah kira-kira iso ora Mas Yusuf niki. Di besok ditangisi wong sak Jawa Timur, tapi Mas Yusuf niki senyum karena apa? Dijemput bidadari ngoten niki. Lah niki usahane piye ngoten nggih. Nyuwun pangapunten. Para bapak lan para sederek-sederek sedaya. Jenenge hal kula kinten niki majlis zikrul mahasin. Majlis menyebutkan kebaikan-kebaikan lan jasanipun almarhumin. Semugi kula ingkang sebut napa Mbah Kiai Samsuri, napa Mbah Kiai Abdul Wahab, napa Kiai Saleh, napa bunyai-bunyai utamanya menika panjenenganipun Kiai Haji Abdul Fattah Hasyim, Syekh fil ilmi wa abi fid din wa waslatun baini wa baina rabbi. Beliau adalah ayah agama saya, guru saya, dan penyambung penghubung antara saya dengan Tuhan saya. Ini kok raos. Nah, milane monggo pada kesempatan malam ini kita sedikit mengungkap sebab mungkin nggih panjenenganipun Ki Taufik mawon niku ngepe pengen iki Nasir niki terkadang kula cerita dereng nyemerapi kados pundi sainipun Rama Ki Fatah. Nah niki mila ngarep nika saya dalam kesempatan ini ingin menyampaikan uzkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim. Sebutno baguse wong matimu, tapi kita hendaknya jangan menyebutkan lagi, jangan mengungkap lagi kejahatan-kejahatan pun tiang ingkang sampun setu. Para bapak lan para sederek-sederek sedaya. Panjenenganipun Ki Fatah nika setunggalipun tiang kang rajin sejak masa mudanya. Ya, sejak panjenenganipun niku wonten tebu ireng. Nah, setunggal mawon badhe kawula aturaken kira-kira sakniki niki wonten napa mboten wong ngaji kaya Ki Fatah. Panjenenganipun nate ngendikan wekdal wonten tebu ireng niku gerah panjenenganipun. Saking gerah niku lajeng dibekta kali kancane kondur wonten mriki. Sareng dugi wonten ngajenge konten lawang griya niku. Langsung kali panjenenganipun Ki Hasyim takoni, "Kenapa takobal sakit?" Malih wonten tebu ireng. Kondur wonten tebu ireng. Nggih, bunyai nangis. Napa dawuhe? Kowe lak mati nok pondok matimu mati syahid. Tapi kon upam mati nok omah matimu mati sangit ngoten iki. Niku kula siling panjenenganipun ngoten. Mamata fi talabil ilmi mata syahidan. Tapi menemboten fi talabil ilmi dikhawatir niku mata sangitan ngoten niku. Niki nggih kiye panjenenganipun mekaten. Dalam keadaan sakit pun nggih mboten kados Mas Saifullah Yusuf. Ora loro mon pura-pura loro kok masuk teng griya niku. Para bapak lan para sederek-sederek sedaya. Panjenenganipun niku kikit nem niki sampun ngasta. Mulai usia 16 tahun sudah jadi guru di Tebu Ireng.
Kala semanten niku panjenengan niku ngasta wonten kelas kawan. Wonten kelas kawan kula riyin nggih istilahipun napa ibtidaiyah ngasta teng mriku. Ninging panjenenganipun pancen terkadang ning ngasta niku kocak. Nggih. Nggih kelas niku rame guyon ngoten niku. Semangatlah menyemangatkan santri-santri ingkang belajar. Setunggal wekdal panjenenganipun Al-Mahfurlah Romo Ki Hasim niku mirengi kelasnya sapa kok rame-rame. Wah, iki kelasnya Fatah iki ngoten niku. Jeng Ki Hasim mencoba niki masyaallah perhatian Kiai Sepuh meneliti bagaimana guru-guru mengajar di sekolahnya. Ki Hasim turun ke bawah mencoba wonten setunggalipun kelas kawan diundang. Kowe kelas piro? Kelas kawan. Kelas Fatah yo. Nggih. Pun tangleti tasrifan kafurih nasrif dorobaya dribu mboten jalan. Kelas sapa kowe? Kelasipun anu ya Fatah. Undangan Fatah ini. Pun panggil ngoten niku. Sareng panggil wonten apa ki? Kowe mulang dagel ae. Ah niki terus ya Fatah. Kali Ki Hasim yen dagel ngoten. Coba muridmu takon kok nasrif doroba gak iso. Nyuwun pangapunten ya Hasim. Niku lare Khairu Munsharif. Itu dipun wastani lare ingkang Khairu Munsharif. Menika Ki Hasim mboten sios duka niku. Ningali jawabipun cobi ingkang lintu, ingkang Munsharif mangke lak napa malih mung sekedar turuba. Lintunipun insyaallah saged ngoten niku. Nggih saestu kaliyan coba undang sing liya. Panci saged lha niki ingkang Munsharif. Ingkang niku lare ingkang Khairu Munsharif terus. Niki lajeng akhiripun nggih kala semanten niku teng pondok niku rame menawi lare majeng mboten iso wae Khairu Munsharif. Termasuk nggih kabeh panjenengan niku. Para bapak lan para sedherek sedaya. Niki panjenenganipun wonten tebireng lajeng akhiripun sak sampunipun krama kalih Bu Nyai menika wonten denanyar. Masya Allah, sebagian murid niku ranten kesan dikala panjenenganipun mengajar niki kathah ingkang derek wonten denanyar. Antaisipun niku wonten tokoh Muhammadiyah wonten Lumbayu ngrika nggih kula. Niku nate pun parani kali Fatah. Nggih, jenenginipun Haji Nur Hasim. Nur Hasim, kowe jere dadi Muhammadiyah. Niku nggih namung nderek kemawon tapi kula tesih tahlil ngoten niku. Cerita tokoh Muhammadiyah di hadapan Ki Fatah nangis ngguguk-ngguguk menika mencium nggih menika napa dengkulipun Ki Fatah. Panjenenganipun kelingan nalika boyong king tebireng dumateng denanyar. Nggih, cuma berapa masa lama wonten denanyar panjenenganipun boten cerita. Kejawi niku Masya Allah jenenge Fatah. Murid yang pada saat sebelum tahun 40 di Tebireng niku panjenenganipun tesieling dong keliling keleresan kawula sering dados tongkate niki kebenaran mawon. Dijak ngriko lajeng kawula nyemrapi alumni Tebireng, alumni Denanyar, alumni Tambak Beras ingkang sejak tahun 40-an. Panjenenganipun geti banget kalih murite. Para bapak lan para sedherek-sedherek sedaya. Panjenenganipun lajeng kondur wonten ngriki menika nggih lajeng sistem Tebireng sebagian niki dipun terapaken wonten Tambak Beras antawisipun lewat pendidikan sekolah. Sebab ngriki sampun wonten terutama memang untuk madrasah putri wonten Tambak Beras termasuk awwalu madrasatin uqimat fi ta'limil banat niku wonten Tambak Beras niki. Malah kala rumiyin zamanipun Ki Hasbullah murid niki menawi sami nyanyi terutama nyanyi kuluna narol waton niku langsung pun bandemi kali Ki Hasbullah. Lajeng mulane lajeng pindah wonten Brangkulon londo mlebu pondok terus ibu niki panjenenganipun Ki Hasbullah mekaten. Ya Fatah panjenenganipun disiplin mlebet wonten ing
napa sekolah langsung panjenenganipun nggih ngasta. Bilane lajeng panjenenganipun pesen kalih dalem. Mas Rur, kowe lamun dadi kiai aja dadi kiai direktur. Ha niki sing kula istilahipun napa Saifullah Yusuf. Lah kiai direktur niku napa? Kiai sing ngongkang-ngongkang kaya ngono. Ngimame ora gelem, ngimame kok dibadalno. Nggih, mulang dibadalno, tapi amplop diterima.